Iki lho rek, taruh yo. Rumah modern ukurane 4 kali 16, hargae 700 juta nih. Nomor iku men. Ready kari Pinanto. Tonggone yo ready, tentu sudah. Wis dalane wis full pavingan yo. Ah, casing ya telepon nang omah yo. Nah, sebelah kiri kene iki kena pagar taneme. Ambek ono roster kayak ngene iki yo. Ah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Sebelah kanan kene iki nggone arah karpote, mobil Pajero Innova wis auto mlebu bleng yo. Sing pasti wis keramikan kayak gini. Nah, iki kok dipasang no pagar yo. Iki sih di kan orang kerangka yo. Ah. Sebelah kiri kene iki kena taman mini sampai SD kayak keramik ini penambah kesan nih estetik yo. Sing pasti kerane ready kari nguntir tok. Kena geng sepeda atau mobil yo. Nah, iki langsung lanjut mrene. Iki bentuk fase depan omahe ana batu alami ket nisor sampe ndukur ngene yo. Iki nek bengi nek dirupno iso moncot iso ndukur ngene yo. Ah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, Bob, masih kusen rek. Aluminium raya kok tegas. Iki langsung nanggone area ruang tamune. Ndukure lampune cemrentel yo. Sing pasti wis drop selingan sisan. Nah, nang kene iki ana jendela loro sing iso katutup. Ben sirkulasi udara mlebu ben lancar. Iki jendela langsung menghadap nang area karpete yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki nanggone kamar mandine. Kiwa tengene wis full keramikan. Yo, wis ning duduk, sekiranya ready, shower ready, keran ready yo. Nah, iki iso digawe tamu nang kene kamar mandine yo. Ah, saiki langsung menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nanggone kamar tidur utamae wis koyo ngene iki model yo. Cecepan AC wis aja kuwatir nang ndukur, ready yo cecepan AC ini ya. Nah, iki nanggone area dapure wis telepon ready nek gak lalu ngene, tapi nek ngumbah aja koyo ngene, ben koyo ngene, ben gak muncrat. Lu ape maneh pen kayak kitchen set yo. Iki iso digone area laundry room utawa jemuran kene yo. Ready yo ndukur iku kerangan ya. Saiki langsung lanjut nang lantai kedua ya. Nah, iki spesial ruang tamune wong ngene ya. Cocok iki ketiga acara iki ya. Nah, iki nang gone lantai kedua ya. Tamenge wis ready, aman nek ndek arek cilik nang kene ya. Oh. Iki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki ya. Nah, iki ana sepe samene ambek ndukure ana ngunune yo. Iki iso penatur buka tutup ben opo? Kena ge penerangan sing ngari ngono ning listrik yo. Menggo nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar mandine kita tengene full keramikan wis ning ge duduk. Sekretariat ready, shower ready, keran ready. Ah, saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Ah, iki nang gone kamar tidur kedua yo. Kayak gini iki model yo. Sing pasti ana jendela bisa. Ben saudara mlebu bancar. Ha. Saiki langsung menggo sebelah kanan ini iki. Nang ndukur tandone ready. Dadine wis kari gawe to yo. Dadine wis aman. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Iki nang gone kamar terutama gede kok ngene yo. Iki langsung plus ono balkone lho. Enak. Nang kene iki iso ke tempat nyantai ta opo. Lho iso digawe nglungguh nang kene. Iki gak polosan. Ono batu alam ngene ben lampune sing iso moncot iso ndukur. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Lurus mrene. Iki ono kamar mandi dalem nih. Lho. WC-ne nggih duduk sekretariat ready, full keramikan. Yo, ono krane arek nguntir to ambek shower. Nah, saya langsung ya tak critani nang kene yo. Iki mangko omane ukurane 4 kali 16, hargae 700 juta nih. Untuk sebuah lokasi, banin wis, mereka mat gamika. Wis mune kan sih, belum kan terus lampu nih, wapi.